Lembar. Kula nyuwun pangestu. Sapa temeng tinemu wong sing salah bakal seleh pamangsuli ingga mangkat to nyuwun pangestu. Iya. Kartoparpo nun kula siada jogeri hayo ingga mangkat. Nyuwun pangestu duga-duga. Ngati-ati aja kong sikeri. Mongso bedhodhu rumaksa marang kuncaning para putri Yudana. Apa?
dalane eleng eleng mijil cengkok duplak sepada wae nduk ning aku njaluk cakepane cara kuna sing wis ora diler apa to kalu nduk dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor ngono kuwi lho nduk pipi ulang sing apik banget kok arang ditokke. Oh nggih monggo ngresake swantene sapa yo gungan karo Mbak Hesti Rahayu monggo Mbak kula aturaken mijil cengkok duplak sepadha kemawon. Semangat persatuan dan kesatuan awake dhewe sowan silaturahim ana kene pinaringan wilujengne sekolah nggih iki jumujuk ana daleming dukuh Candi Reja ya ing Desa Klumprit Kecamatan Mojolaban Kalebet Sukoharjo Makmur
bener ngene heeh. Iki sowan karo wepundenmu panjenenganing Bapak Haji Srianto Sakgutrah ngono ya ya heeh. Sampeyan sowan karo Mbah Haji wis ping pira? Lagi ping 4 iki. Ping 4 heeh. Wiwit jaman supite Mas anggota dewan. Iya. Mas Sabto, heeh. Terus mantu syukuran lah iki sing kaping 4 sowan mrene. Malah Mbah Kaji sih kelingan kok. Jaman semono aku ya mung gegojekan guyon. Menika nembe kaping 3 Mbah kedas pisan malih lah kok Gusti ngijabahi iki nduk. Lah iya. Pancen menungso kuwi sedina sing ngucap mandi mung sepisan. Mbok menawa pas sampean guyon ana malaikat sing nekseni yo. Ngono ya, Nduk. Nggih. Mula ya bungah banget ya, mak wis kelakon sowan mrene. Antuk ridaning Gusti, aku karo sampean bengi iki wis kelakon nyambung talining satu roh kim ya, Yung. Iya, Nduk. Matur sembah nuwun karo pepundenku Bapak Haji Srianto Sakulawangsa. Utamane Kamas Eko Sabto Purnomo kang wis parani mbali awake dhewe sak kanca iki ya Yung. Insyaallah Nduk, keporo tambah akeh sedulure kang padha ngraketake lair lawan batin ora bakal waleh ketemune ya Nduk. Nggih. Gusti ngijabahi. Bungah rasane ngatiku sebab apa ya ngrasake swasana ing bengi iki khususe ing Klumprit Majalaban Suwarjo kondusif kahanane ya Nduk ayem tentrem kepara nyata ya warga kene tansah guyub rukun ayem tentrem apa meneh yen ngelingi iki suhu politik mulai panas ya ya. Iya Nduk. Sing panas wis ben panas awake dhewe rasah panas. Iya toh? Malah penemuku kabeh kuwi mau kudune bisa dirembuk kanthi sareh. Iya toh? Dene upamane eneng geseng pemanggih prayogane dirembuk bebarengan kanthi becik tembunge. Iya. Aja nganti panas atine kudu adem bathuke. Nggih, yen mronyata. Marga kasunyatane donya kuwi gamas sing ampuh mung kerukunan tok, Yung. Bener, Nduk, heeh. Ya mung penyuwunku marang kabeh wae aja nganti ninggal marang kawaspadan ya, Nduk. Aja nganti klebon anasir-anasir saka njaban daerah sing mung bakal ngedukumbo siji lan sijine. Apa ya ana to Yung? Kok mentolong dukumbo padha kadang ayo ngake-ake wong kok Nduk. Apa meneh menjelang pilek karo pilpres iki ya Nduk. Wis saya akeh padha nindakake kampanye hitam, adu domba luweh-luweh nggawe isu sara. Kuwi tidak boleh, Mak. Ora kena. Kuwi ora jantan kaya ngono kuwi. Padahal bahaya banget Yung. Adu domba menggunakan isu sara kuwi bahaya banget. Jelas Nduk, jelas. Mula bola-bali para tokoh lintas agama menyerukan perlunya kampanye damai dan anti isu sara mau Nduk. Nggih. Aja nganti bangsane dhewe terpecah belah kaya negara liya kuwi ya Yung. Lah iya, kowe ngerti dhewe to. Negara liya kuwi sing agamane padha malah ora tau rukun kok piye. Jur bom-bom manae. Lah nggih, mula bejo Nduk. Mula iki duwe Pancasila.
wis pancen prekat bangsa manunggal laki lawan batine ora mbetak-mbetake kuwi suku apa agamane apa klambine apa kulite piye budayane apa kabeh wis manunggal lahir batine nggih yo nggih pemane budaya masyarakat dhewe iki nolak pimpinan kok nduk ngono iya yen pimpinane kuwi do congkrah rakyate ya mesti bakal bubrah seneng tawur ning kok sebaline yen pepundene sing dadi panutan kuwi bisa manunggal rebate ya bisa ayem rakyate nduk iya mula ora jeneng aneh dadi pangarsa kuwi ora gampang lan ora entheng iya luwe-luwe dadi anggota dewan kuwi kudu pancen lahir batin bisa nggawa aspirasi rakyat sing diwakili kepara nyata mlane ning wong ngandhakake engko aja-aja nek selingkuh lu lali kuwi aja dikulinakke tembung ngono kuwi nduk kok ndak malah mandi ucape dhewe sing disuwun ayo nyuwun ngersane Gusti Allah muga-muga wakil kita tetep lahir batin oleh mbela marang rakyate ngono ya yo malah ayo didongake keng Raka Mas Eko Sabtu insya Allah Gusti ngijabahi iki rampung periode pertama bakal nyalon ke maneh wiwit sok rong iso ngolas nduk ngono ya yo iya mung siji aturku waton teken tekun bakal tekan heeh kuwi dienggo apa wae bisa wujud kaya jaman aku dadi limbuk urung dikenal masyarakat tekanku ya mung tekun nekuni karo kabisanku nyatane tekan Gusti Allah paring ridho marang sing tak tindakake semono go kagem kadangku Kamas Eko Sapta Purnomo sarjana ekonomi kula ndongaken mugi Gusti ngijabahi waton anteping tingkat panjenengan lahir batos mbela dhumateng menawi wakili menyuarakan semantenipun iki menawi wakili insyaallah Gusti jabah amin dasar ya Mas Sapta isih muda heeh diombani karo pepundhen Mbah Haji Srianto kabeh para warga lan kabeh para sanes dulur ya padha nyengkuyung marang apa sing dadi dami-damani Kamas Eko Sapta Purnomo nggih muga ingkang pawarkesa ing laladan kene ya kepareng jangkung ya nduk nggih dene mengko tembung sak terusé karep ben disambung para kadang bintang tamu ana ta yung ana mbok coba kene enggak diaturi tindak nyang panggung eneng bintang tamu coba aku nyuwun dilani tindengke pelak oh nggih jebol kae kang tak andiyan iku Wilujeng dalu Rama nikmat kaya Mas Gari iki ya Nduk. Pripun?
aku mau sowan mrene weruh Mas Gareng lagi pijet. Wah, jan. Age ngangge sayah Rama. Leres. Kesel wong nggih wong boten robot niku nggih kedah dipun lenturaken malih badanipun. Kala wingi wonten Kediri. Nggih. Dipun timbali bos gudang garam TBK. Nggih, bosipun gudang garam sakmenika sampun lumadi wonten anu desa komplit. Apa? Komplit. Ngawur. Desanipun napa niki? Klumprit. Oh. Klumprit apa komplit? Klumprit. Wah, nggih nyuwun pangapunten wong nggih nembe pindah menika ditimbali dadi oh, nembes pisah menika? Nggih, mbok cekek demit nggih nembes pindah niki, Pak kula. Jaman kula sampun iki panjenengan dereng dereng panjenengan sampun kaping sekawan no, kula nembe buka kawah niku dalu menika. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Tasih pun timbali wonten mriki tegesipun mboten ketang sak pinten-pintenipun keparingan rejeki wonten mriki Rama. Nggih. Wong jaman semanten jenengan nggih dereng tepang kula. Nggih sampun. Ning rak namung nawonami rak derate kempal. Nggih rak kempalipun rak asring kalian Pak Joko Edan. Nggih Rama. Rikala semanten asringipun kalian sederek kula Pak Joko Edan. Nggih. Nggih menika dalu menika kados ketiban daru. Liripun tegesipun rejeki nomplok wong nggih sekonyong-konyong pun timbali no lak nggih rejeki nomplok amin nggih gladi wanuh Mas Gareng leres margi Bapak Haji Srianto sak keluarga menika keranjingan dateng wayang oh ngaten nggih Rama nggih wah lah niki nggih wajib dipun nganu nika wajib pun ipuk-ipuk Rama. Menika wonten damel kalih perkawis dados nyewungi rasijing dados ngrasa rasulan. Nggih, bab napa Rama? Ing sepisan tasakuran sampai penopo bahwa Haji Srianto sampun dak ngibadah haji lancar wilujeng ning sekolo. Amin. Kondur nyandang gelar haji ngemabrur. Amin, amin, amin. Menika dipun tindakaken nalika taun 2011. Nggih. Lajeng kaping kalih mohon doa restu Kamas Eko Sabto Purnomo sarjana ekonomi menika sakmenika sampun dados anggota dewan wonten ing Sukoharjo. Nggih, nggih. Menika nalika taun 2015. Menika nandhakaken. Lah menika badhe nyalonaken malih mangke taun 2019. Nggih wong gandeng menika kula nggih dipun paringi rejeki nggih menawi tembungipun monco ora et labora. Kita bekerja sambil berdoa menapa ingkang dipun pikajengaken keluarganipun Bapak Haji Srianto saged kelampahan. Amin. Menika mila kula mastani menika acara tasakuran nandhakaken keluarga besar Bapak Haji Srianto tu keluarga yang imannya tebal. Nggih. Orang yang imannya tebal itu jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena keluarga ini ahli syukur, Rama. Nggih. Niki, mula kula yen mastani piyayi sing ahli syukur niku uripe mboten kedungsan-dungsang. Ngaten nggih. Mergo sampun saged menggalih bahwasanya pacoban yang diberikan oleh Allah kepada umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya, Pak. Nggih, leres. Niki mula kula yen jlentreke tasakuran niku tanipun tandanya orang yang imannya tebal. Talajeng. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, syukuran niku abdole yen dipun ngertosi piyai kathah kados dalu menika. Leres. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini tirakatan sinabi mirsani ringgit anugerah dari Allah yang tetap dianti-anti tawi dipun entosi dados menungso nika dipun pikantukaken tetep nunggu masih pun diparingi nggih tetep nunggu anugerah
Nggih. Wong nika nggih pancen dipun tosi wong sak donya menika kok Rama. Leres. Mila kula niki nggih nderek syukur Pak Haji sampun nindakaken haji pengestunipun bejang kula nggih badhe nyusul. Wulan ngajeng menika. Nggih, wulan ngajeng. Wulan Agustus Mas Gare badhe ngibadah haji. Nyuwun pangestunipun. Tanah suci. Nggih, nyuwun pangestunipun mugi lancar kados Pak Haji Srianto. Amin. Nggih, perkara mengke mabrur lan boten niku kula boten janjekke. Nek ra ana gegayuhan to kudu eneng anu yen, nawa itu. Nawa itu pancen wonten Pak ning boten wonten ngucapaken. Namung menawi kula kepengin kula ora ketang mung sak titik, ora ketang mung sak strip, urip kula wonten perubahan tenggen positif ngoten, Pak. Leres, dados mengke iso ditonton sawise kondraji iki kepiye tindakan sampean. Nggih, mboten ketang sithik nggih badhe derek-derek siar tentang agami ingkang kula peluk, agami Islam mergi kula menika seorang muslim, dados muslim itu harus mengetahui arti muslim, Pak. Apakah arti muslim? Muslim niku wonten huruf MUSLIM. M menjalankan semua perintah Allah, menjauhi semua larangan Allah. Jadi seorang muslim harus takwa. Nggih. U, ucapan yang pertama kali muncul dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sahadat. S, sholat lima waktu jangan ditinggalkan termasuk sholat-sholat sunahnya. Terus? L, lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Ditambah Senin Kemis. Senin Kemis menawi wonten greget nggih langkung sae. I, ingatlah kepada orang yang ekonominya di bawah kita terutama fakir miskin, yatim piatu, janda-janda tua. Sodako. M yang terakhir menjalankan ibadah haji bila mampu. Gini. Jadi intinipun muslim itu harus bertakwa dan menjalankan rukun Islam. Ngeten niki utak-atik gatuk, Pak. Niki leres kok Mas Gareng, Pak. Nggih. Dadi aneh nek sampeyan situ hidayah ki Gusti Allah. Mboten hidayah wong kula entuke yayu kok hidayah. Sarap menclek. Lah bojo kula yayu kok hidayah, mungkin lak dadi gendro kali bojo kula to Pak kok entuk hidayah lho. Hidayah bojone wong kok kake kula. Hidayah niku napa anugerah ki Pak. Mangke binuka dening Gusti Allah dibetetaken mergi ingkang leres, dibetebiaken mergi ingkang boten sae. Pangestunipun Pak sareng kula sering melampah wonten sak nginggilipun jalan tol kula margi kula tansah lurus. Ngaten nggih. Nggih mergi tol menika ingkang dereng ngertos tol menika artinipun bebas hambatan. Namung menawi kula tol artinya itu sangat dalam karena tol, kata-kata tol itu diambil dari surat Al-Fatihah Ihdinash Shiratal Mustaqim. Jalan lurus. Jalan lurus, jadi itu mengingatkan setiap orang yang jalan di atas tol itu harus nanti hidupnya lurus, jangan berbuat yang tidak baik. Amin. Niku nggih mung kira-kira. Aja dintah keneh ta kok kira-kira nggih niku bener niku. Lah nggih niku dadi mula kula lak mboten ora setuju tol kok bebas hambatan teng kamus kula buka mboten enten tol sama dengan bebas hambatan mboten enten. Mbok menawi riyen ingkang nameaken pancen mengambilnya dari situ itulah kepintaran orang-orang dulu. Nggih nggih. Nika mila niki lah niki salah satu siar kula nggih ngeten-ngeten niki Pak. Nggih nggih. Kula yen kapureh kados dai-dai ngoten niku mboten saged wong kula niku bangsa napa bangsa ayat-ayat nggih mboten apal kok Pak. Mapan nggone dewi-dewi. Nggih. Gitu. Nggih. Dadi sak ukur, sak tundha, sak bilik-bilik Pak. Kula jenengan niku seniman dadi isane siar ya lumantar kabisane dadi seniman. Nggih, dadi jenengan kula niki melanjutkan perjuangan ing para wali. Leres. Kula semanten. Mila kula niku pancen tiyangipun lak seneng utak-atik gathuk. Nggih. Kados klumprit mriki nggih kula utak-atik. Lha lah iki. Niki kajenge mengke ditimbali mleh, Pak. Nggih. Mosok jenengan ping papat kula nembe sepisan kok lho.
Cabi dasudi. Klumprit nulak ka. Keng kagungan kersa Bapak Haji Sriyanto. Nggih. L linambaran rasa bonggo niku napa, Pak? Bangga niku basa Jawa niku napa? Bombong. Linambaran rasa bombong acara dalu menika saged lumampah sae. Jeng ujupipun tasakuran Haji. Dening Bapak Haji Sriyanto. M miwah tasakuran Bapak Eko Sapto Purnomo ingkang nglenggahi wonten DPRD Sukoharjo. Klum niku klum. P para tamu dipun suguh ringgit wacucal. R Romo Ki Anom Surata dalangipun. I ing dalu menika dipun sengkuyung putranipun Ki Bayu Aji. T tambah Gareng saking Semarang. Angel. Ki angel iki sing ditiru ra iso ya nggon kene iki pokoke. Ambok Gareng iki donya sak sejinah luweh ngoten ning niru gen mriki sing angel Pak niku. Milang ya ana Mas Gareng kok urung neneng to anu pelawak Petro kok urung tau sing akeh kok Gareng. Oh pancen. Marko jenengan Gareng ya apik mlo akeh sing tiru. Nggih mboten apik nggih lumayan Pak luwung Pak. Wong niki nggih dalam rangka upaya-upa kok. Tapi terus jenengan ora duwe watak, ora duwe apa. Ah aku ngene wis payu rak mboten ngoten. Mboten Pak. Tetep isih anu sinau. Kula tetep watak menungso kula nggih. Menungso niku mboten wonten raos puasipun. Mila kula nadyan pun kaya ngeten nggih kepengin ngraih ingkang langkung sae malih. Ning dengan catatan positif Rama. Leres. Ngoten. Niki nggih sing kula tiru Pak Haji Sriyanto kula dugi nupun dimah. Kula terus terang niki. Niki yen mboten kegawa swasana sing kaya ngeten niku kula pun lemes wong kula budal saking omah. Lewat jalan tol niku medalipun lak kita angsal pitu niku. Salah tiga. Lagi salah telu nu lah untuk pitu toh Pak. Senengane kok ngelih jeneng kutha. Wah wong kula niku kula apalke. Salah tiga terus Mbok Jolali. Boyolali. Ah sakniki pun mang jadi ini podo-podo Boyolali nu tegese nopo lah mboten enten. Boyolali. Lah boya nu lah tegese nggih Mbok Aja Lali to Pak. Lah dadi Mbok Aja Lali. Niki terus ngati dumugi wonten kutha nyanyi piyambak. Apa kuwi? Solo niku lak nyanyi dhewe to Pak. Nggih. Yen bareng-bareng niku vokal grup. Iya. Nek papat nu Remi. Oh, wong edan iki kok Remi nyanyi kuwi. Oh, kuartet Pak. Nah. Trio duet solo. Nggih. Pun pokoke kula niku tenan wong jenenge kula niku seneng sobo. Dadi mriki nggih kula wau jujuk teng napa terminal Getih. Apa kuwi? Terminal Solo na terminal Getih to, Pak. Jenenge terminal nggen Solo niku napa? Lah Tirta Nadi. Lah Tirta niku banyu nadi niku urat banyu sing di jero urat niku Getih. Lho ngene lho, apike kaya ngene kok lagi pisan iki diceluk aku. Bali mele menungso niku kedunungan Srakah. Nadyan mul kepripun nggih, niki pun kula syukuri Pak Haji niku namung gegojekan. Nggih alhamdulillah matur sembah nuwun dipun paringi rezeki lumayan Pak Haji kangge bayar sak semester anak kula menika. Mboten nama umuk Mbah Haji menika rekanipun putra kalih menika dados dokter sedaya Mas Gareng menika alhamdulillah. Nggih pangestu. Jenenge sapa to Mas? Nun sewu asma Kinarya Japa nadyan kula niku aslinipun lak kula niku Bagio. Sumar Bagio. Sumar Bagio ning anak kula nggih kula jenengke sing rada gaul weton sakniki Pak. Naminipun niku Ajrina. Ya angel to niki. Wong kula dhewe sing jenengke ya mboten teteh kok. Ajrina Lutfita Bayu Putri. Dadi sing gadah anak Bayu mboten sampean tok Pak. Kula nggih duwe anak Bayu Pak niki.
Bahasa Sansekerta. Angge, mam Sansekerta niku bayu lah angin dumadine menungso niku saking angin, angin niku hawa, hawa nafsu. Nggih. Ning yen kula bayu mboten hawa, Pak, bayu niku singkatan saking bagya yayu. Oh nggih. Kena masuk. Nggih. Niku terus anu napa niku celuk panggilan apa panggilane? Bocahe nuwun sewu mboten kula umuk, nadyan rupa kula kaya ngeten ning bocah niku ayu menik-menik. Pawane ninting sing baku praupane niku mboten kaya kula menik-menik, Pak, nganti kali kanca-kanca niku diparapi ninik kok. Sekali menik-menik niku. Nggih, niku sing nomor 1 sakniki alhamdulillah sampun wonten rumah sakit umum daerah Kendal. RSUD Kendal nggih nopo. Sampun praktek wonten mriku. Internship Pak istilahipun niku untuk mengambil surat izin praktek. Niku. Lah anu dereng praktek nutup si jenengan. Dek. Pak, panjenengan ngendika niku kula mak pengkorok lho, Pak. Piye ta? Ngutupsi niku nemu wong mati sing dereng dingerteni apa sebabe. Oh. Niku dhewe kula sing salah. Tak kira sing niku lho ndandani basa ngobservasi, Pak. Oh, ngotopsi apa ana anake dokter kok bapake batang niku. Oh, observasi. Nggih, observasi. Niku nggih wonten kleru. Nggih mboten apa-apa, Pak. Tujune dereng dipraktekke niku. Nggih. Nggih alhamdulillah sakmenika sampun sinini sampun lulus sampun internship lah ingkang nomor 2. Sinten? Menika naminipun Atalia. Atalia Sanya. Dodo angel Sanya. Mergi tulisanipun T S A N Y A. Sanya. Nggih. Wingkingipun tetep ngangge Bayu Putri dados Atalia Sanya Bayu Putri. Mung pawakanipun benten kalian ingkang bajeng. Ingkang nomor kali niku lemu ginu-ginu. Niku mula dipun parapi kalih kanca-kancanipun Nunu. Oh, Mbak dan Nunu. Nini Nunu ning pengestu panjenengan Pak anak kula kalih niku mboten akur. Lho. Kok malah ora akur iki pita? Lho, sak lho. Kok ora akur kok bangga? Lho, Mbok, lho. Lah mboten bangga niku kula nyeritake, Pak. Oh, nggih pripun. Dadi anak kula loro niku mboten akur, biasa masalah cewek mesti perebutan cowok. Oh. Gumune lelakon Pak niki gumun kula. Ayunipun ayu nini. Nggih. Pinteripun pinter nini. Nih enten cowok mriku sing digoleki mboten nini ning nunuke. Oh. Dadi nek ning wong lanang mara kono niku ora goleki nini. Ning nunuke. Oh. Lho kok dok guyu niki saestu lho. Apa kira-kira si Nunuk mau anu, apa kuwi aurane? Mbok, lah, mbok menawi cowok niku ningali nunuke niku njermumuh ngoten lho, Pak. Lho, nuwun sewu niki mboten saestu niki kejadian nyata ingkang kula aturaken. Lah, terus kula mengambil kesimpulan. Pripun? Ing atase ayu nini pinter nini kok sing digoleki nunuke ternyata dibalik kekurangan orang pasti ada kelebihannya, tinggal bagaimana cara memunculkannya. Dadi menawi panjenengan wonten kekiranganipun sampun rendah diri, sampun minder. Carilah di balik kekurangan Anda pasti ada kelebihannya. Niku maneman mulo nunuke digoleki niku mergo moncrot-moncrot niku, Pak. Nggih. Niku ning sing genah jenengan dititipi kali Gusti Allah. Ya distokke anak niku amanah kok. Alhamdulillah niki mengke delok melih sing cilik nggih pun diwisuda, mbok menawi taun-taun ngajeng pun wisuda dokter jian, Pak. Nggih, alhamdulillah mengke ajeng kula bukake poliklinik. Poliklinik. Poliklinik iki kan pun duwe duit, wong dereng duwe duit iki poliklinik, Pak. Nggih sing baku nadyan kepripun mawon anak kula tanamaken wonten atinipun. Yen kowe dadi dokter aja terlalu komersil, Nduk. Dokter kuwi landasane sosial. Nggih, nggih. Hebat. Pun, yen pancen wong kuwi ora mampu perlu mbok tulung aja mbok kon bayar malah sangono-ono nggo tuku obat. Alhamdulillah, syukur nggih. Niku yen enten duit.
Kamu gedeng ini. Mboten niki, saestu kok, Pak, saestu. Kula sangoni ngoten anak kula. Nyuwun pangestunipun mangke mugi-mugi saged kelampahan ngadegaken poliklinik. Peresmian mangke wayangan panjenengan, Pak. Janji adalah hutang. Lah kelampahanipun taun pinten kula nggih dereng ngertos niku. Nembe nabung, Pak. Amin. Tanah pun nenten, tanah pun nenten. Larinipun tesih kepingin sinau mulai ingkang bajeng kepingin sinau spesialis wonten Jepang. Oh, anu spesialis. Nggih, badhe Nek kula mrayogake Kang Putra niku anu spesialis mata mawon. Mriki iso dandani matane bapakne supaya ora kira pripun ngoten ya. Pak, wong anak kula nu pun mudeng opak isone sekolah, ragat sekolah ini diragati bapaknya perkara kira niki, Pak. Yang gareng boten kira malah boten payu, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, wong nggih. Lha niki nggih, ambak-ambak mung crita mugi yo panjenengan sedaya menggalih jadi manusia jangan takut untuk mempunyai cita-cita setinggi langit. Asal panjenengan berani berusaha dan berdoa, cita-cita itu pasti akan teraih, tinggal kita nunggu waktu saja. Terus ngoten yen kula, Pak. Jenengan niku nek kula pikir ya. Nggih. Mas Garing wis iso nenggoni falsafah kopi. Kopi dereng medal ya, Pak. Nggih. Dereng medal kopine. Iki falsafah. Oh, kopi ya ten falsafah. Nggih, wong urip nganggo falsafah kopi tegese tegesipun ngolah pikiran. Ngolah pikiran. Nggih. Oh, kopi niku ngolah pikiran. Nggih. Kopi rasane pahit ning sak pahit-pahite kopi isih bisa digawe legi tegese digawe lega ning ati. Leres, leres, leres. Legi. Legi. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Lega ning ati. Legi niku lega ning ati. Bisa legi diwene gula. Gula. Gula niku asale saka tebu tegese mantep ing kalbu. Dados menawi badhe nglampahi menapa menawon dipun lambari anteping kalbu. Nggih. Tekad bulat iki, Parma. Nggih. Mula anggih gula mau. Nggih, nggih. Nggih. Waduh, mantepin kalbu, mantep ngetine gitu. Nggih, mboten nyahingi ngoten. Nggih, ngombene kopi nganggo cangkir. Tegese ngancang pikir dadi pikirane dikuatke. Fokus. Nggih. Menawi tembung sak menika pikiran harus fokus. Terus. Nggih. Kopi niku isane diombe disiram wedang, tegese golek wejangan sing marai iso gawe padang wedang. Golek wejangan sing marai gawe padang. Nggih, utawa golek nasihat sing bisa nentremke pikiran. Nggih. Prinsipnya orang hidup itu tidak bisa berdiri sendiri, pasti butuh bantuan orang lain, ngaten. Nggih. Lan aja lali kopine diudeg gitu. Nggih, nggih. Diudeg. Usahane aja nganti nganggo mandeg. Jangan cepat putus asa. Nggih. Usah ngene tekan-tekan kalau wae aja nganti mandeg. Udeg usahane aja nganti mandeg. Nggih, oleh ngudeg nganggo sendok. Sendok. Sendekna marang sing nyipta jagat. Gitu. Usahane mau pasar marang panguasane Gusti Allah. Nggih, mila usaha dan doa. Nggih. Ngaten. Ngombene ngenteni nek ben rada adem, tegese ati digawa tentrem, lerem atine sing tenang. Aja kemrungsung. Aja kemrungsung, aja gerisah-gerisuh gitu. Nggih, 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 nggih. Sawise adem banjur diseruput. Seruput. Nggih, tegese sekabeh rubeda bakale luput. Diseruput, seruput sekabeh rubeda bakale luput. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ora kan rubeda apa-apa. Amin. Niku sampean penindakke niku mang pasapak kok nang kopi jenengan niku. Nggih, amin, Pak. Nggih. Saplokipun derek panjenengan niku tambah mboten ketang sedhithik-sedhithik tambah pengetahuan kula ngelmu kula, Pak. Amin. Mas Gareng. Dawuh Rama. Tak golek kanca timbang ijen kok masake. Nggih, wong kula ten mriki niku golek kanca, golek sedulur. Nek aja dimeliroki ya, Mas. Siap. Thank you.
Mbak Eka nggih, Pak. Mbak Eka nggih. Mbak Ek. Monggo, Mbak. Bintang tamu ini bengi ini kata ya enten Eka, enten Mbak Arum, enten Mbak Rini ini kok ini kata ini sing tambahan pesindian mulut sendian penjenengan dalu ini nganggur kabeh kan mulih maun Pak iya aja toh, gue regeng-regeng gak oh, gue gayeng-gayeng lah si. Mbak Eka wilujeng dalu Mbak nge, wilujeng dalu Mbak Yuli Cang apa wi? Limbok Cange aja disingkat to Limbok Cange kok licang lho. Karepe ben ngirit dadi anu, Mbak Limbok, niki kok enten swara, mboten enten wujute niku. Rumangsa muntut apa piye? Ana swara ra ana wujute iki. Eh. Wah, ning mburi ta lek. Ayo-ayo mripate picek. Aku jane meh ora omong kasar. Ning serik lho aku mbok nek ana swara ra ana wujute iki. Serik aku. Lah kok serik ngapa? Tekone dhisik aku kowe iki. Sindian paling telat sak donya iki kowe iki. Wayangan wis kukut lagi teko. Yo ben aku kan adoh banget, Lek. Eh. Kok iso adoh banget omahmu ngendi? Kebumen kana. Oke kok Kebumen ta? Kebumen. Ah, yo ora ngerti yen inyong saka Kebumen. Lah jare saka ngendi sih? Nggih, enten dawuh Mbak Yuli. Nggih, anu Mbak Eka niki nderek anu. Dari tirakatan. Nggih. Dan ini wonten kali tasakuran kali tirakatan. Tirakatan. Tasakuran kalian tirakatan. Tasakuran marbi syukur dhateng Gusti Mbah Haji Hyanto sama kelampan ibadah haji kan winujeng. Nggih, amin. Tirakatan. Tirakatanipun nyuwun dhateng Gusti mugi-mugi ing dados idam-idamanipun Mas Eko Sapta Purnomo Gusti ngijabahi. Ditirakati. Nggih niki sembodo tenan lho Pak niku tamune niku plong mlampah niku sekilo dhewe lho. Wiwit keng mriko, dugi mriko. Wah, masyaallah kula. Sih, kowe iki sidan apa polisi lalu lintas? Tanganmu srawean. Aku ki mergane saking gumune lho tamune Pak Haji ki. Wong wedok ngomong kok depaplak. Sing alus to, wiwit saking prapatan. Lho ngene apa ora iso to? Mbak Eka, nggih. Sedaya menika ngunduh wae ing Pakarti. Nggih. Sedaya menika tanamanipun Mbak Haji piyambak. Gadah damel kathah tamunipun margi Mbak Haji antemna nggih piyane ya enteng kan sak garwa putrane enteng kan sedaya. Nggih. Grapyak semana dateng sinten nggih mawon ora beda-beda. Kita boten moka bar duwe gawe nggih to. Nggih. Pasakuran semanten kathahipun tamu sing sami rawuh. Lah nggih tur piyane nggih lomo, Pak. Saestu nggih ndemben niku wah ketemu kalih Rini kalih Mbak Rini niku teng warung. Hek. Oh nggih. Hek gaul nika Pak Jisianto. Yo sesuk mangkat yo Kak wis pira-pira kono mangkat to. Oke Pak, siap lho ngoten. Nggih Pak Haji Srianto. Nggih. Karo kowe lomo. Lomo. Karo aku kok urung. Masa urung? Urung mergo ketemue lagi bengi iki. Nongkop selanjutnya terserah beliau. Ini lho Mas Gareng, okay. Sing wis pengalaman tak lakoni Pak Srianto sak keluarga iki oleh nyedulur ora mung nek pinuju gunakake wae ora. Leres, leres. Lah kuwi yen kene iki sing dipakui gawe kas dicatet tenan. Nggih. Dadi oleh apa ya selamanya. Nggih, nggih amin. Mila menika kangge ngraket pas seduluran Bapak Haji Srianto menawi tindak datang Semarang kampir wonten gubuk kula. Wonten telatah Pedurungan, Kecamatan Pedurungan, Pak mulai badhe pirsa Camat Pedurungan nggih. Yo yo jenengan, Lek. Kula niki rakyate.
Lah tak kira ki camate lho. Kowe mbok nganu badhe ra kaya adik. Wong jenenge iki awak dhewe iki ngraketke pas duluran mbok menapa Pak Srianto tindak ning Semarang iso mampir ning gubuku. Ya dadi ning kene awak dhewe dhewe golek sedulur ngono le. Ya ora ya golek duit barang kok golek sedulur ra entuk duit ya nangis. Lah kowe nek sedulur karo duit abot ndi? Yo pilih. Pilih. Ya iki dilema lho iki. Piye? Sedulur karo duit iki milih ndi? Sak lumrahe sebagai manusia duit. Berarti nek kowe ndek terandhe sedulur arep ngopo-ngopo ora butuh sedulur. Lho ya butuh to, Kak. Lho nek jare milih duit, berarti kowe nek arep ngopo-ngopo siap urip dhewe. Ora, pilih sedulur. Lah kok piye aku? Lah piye? Wes pilih ndi? Anu, pilih sedulur sing duwe duit. Sangel jawaban koyo kowe iki. Jenenge ya urek kok milih kabeh. Lah ora piye wong ora ana pilihane dipilih iki ora enak, pilih iki ora enak. Sing baku kuwi dari menjadi saudara, teman menjadi saudara, saudara menjadi tempat jalannya rezeki. Proses. Oh, lah jan. Aku kuwi mbuh aku kok saiki kok. Aku gumune polomu lho lek dene bengi iki. Elok tenan. Ayu ning kasar ya kowe. Lagi jenenge rak ya apa? Aja rada halus permen. Kok permen? Permen polo. Oh, polo. Wong jenenge pemikiran pancen iki Eka nggih nyuwun kula kumpul Eka ngeten iki terus menyadari yen piyambakipun gunemipun kasar kula pun sadar, Pak. Sebabe mergo nggih pancen cake yen mboten ngeten mboten Eka. Mboten, Pak. Nggih, anane kaya kiye ngono ya, Lek. Anane kaya kiye. Oh, ngerti apa orang kok? Duko. Kie ki. Adanya seperti ini, begitu. Kamu enggak tahu bahasa anggon aku. Aku. Mm. Aku enggak pati odong. Dadi kowe ora pati teyeng. Kumang samu wesi yo teyeng iki. Teyeng itu kamu enggak bisa. Ya udah, daripada bingung kita mendingan pakai bahasa Indonesia saja. Oke. Lah gitu. Alah dinya kita itu di sini. Kok alah dinya. Ya, mumpung kita di sini kita bahasanya bahasa nasional yang bisa diterima oleh yang saling mengerti. Ya. Tadi kamu dari Semarang berangkat jam berapa, Lek? Jam kira-kira ya jam 3. Jam 3? Kamu bingung gak kesininya? Ya agak pusing lah. Agak pusing, kan ya sama. Baru pertama-tama. Ya sama, aku tadi juga bingung di enggok-enggokan sana itu toh. Masuknya kesini tuh rada bingung. Orang no, bahasa Indonesia kok enggok-enggokan. Sing? Dibelokkan. Orang no. Ya lulus. Ya, di tikungan. Ya ditilok, belokan. Belokan, ya di sana itu rada bingung. Kan tadi terus tanya, itu anu mbak tadi perapatan itu ke sana. Perapatan ya apa? Bahasa Indonesia ini perapatan apa? Perapatan ini bahasa Indonesia. Ya perempatan. Perempatan. Perempatan itu ke wetan terus. Kok wetan? Menawekah malah mumet aku. Itu. Jangan wetan, jadi dari perempatan ngidil. Malah ngidil. Angel kowe iki somong Jawa ora iso ditampa basa Indonesia marake mumet. Somong biasa bae lah kaya kiye ngono bae ya. Bahasa Indonesia mumet, bahasa Jawa yang mumet. Pokoknya apa yang inyong Isa? Inyong ki aku. Lah iya. Inyong isane apa? Nek ngono ki Rika. Lah ya, inyong ngomong, Rika ngrungokke. Inyong ki ngene. Lah ya kowe inyong. Wis sesuk to tak nikah masal lho kowe. Aku ki inyong. Bener. Lah nek kowe Rika. Lah ya aku salah apa to? Dadi yen inyong ngomong, Rika ngrungokke. Kebalik. Oh, kene. Enak tau bareng diwalik. Nah, jadi yang inyong ngomong, Rika ngrungokke. Rika ngomong, nyong ngrungokke. Rika ki kono. Lah iya Rika. Kuwalik. Yo.
Nggih, wis kejak piye? Sedina kok diwalik ping pindho iki ora. Iya, ya maksudnya nek nyong. Angel to? Angel, bahasa ki angel. Aku. Saya itu nyong. Lah iya. Lah kowe, kowe Rika. Lah iya. Rika ngok, Rika. Ya Rika. Ya bener. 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 Wes pinter. Aku kuwi nyawang wong wedok ayu pikiranku pinter. Lah ya ngono kuwi lho lek ajan pinter saiki. Iki gemes aku pinter tenan yo. Wes muting saiki bahasa nggon aku. Iki gemes aku. Kas wis tak pangan mentah kowe. Ngono karo wong lanang kok kasare ra umum. Boro-boro wong lanang iki dirayu supaya luluh hatine kok. Dirayu. Hooh no. Carane ngrayu piye le? Lho ngene. Eka. Wong ing donya iki ora ana wong wadon liya sing tak tresnani kejaba bojoku sing ning omah kae. Lha kok malah bojomu sing ning omah? Lah iki bojoku nonton ngrungokke ora njaluk pegat. Iki di streaming. Di streaming. Mas Gareng. Apa Ika? Panjenengan saestu tresna dateng garwanipun panjenengan. Ana ne gur kuwi. Ya aja kurang pengaruh pamu ya Mas Gareng. Pripun? Eh dibalik aja kurang pangarup kamu ini ya. Aja kurang pangapuramu. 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 Ngarupamu. Anu mele toh. Ilat ono adeng-adenge iki ngene lho. Yen ngomong keserimpet-serimpet pangapuramu kok pangarupamu. Sing bener pangap pangarupamu. Alah mah. Pangapuramu. Pangapuramu. Nah, aja wong berubah tempat wis artine beda. Oh, ngono le. Wis ora apa-apa wong pancen awake dhewe iki gojekan sing diarani gojek nganggo watonan kanggo nglipur sing mirsani ringgit wacucal iki Anom Surata iki. Nggih, dadi awake dhewe kalih ndase teng mriki niku ra ken menghibur piyayi mriki. Kok awake dhewe karo ndase? Lho lane awake dhewe. Lah ndase ora melu. Lho mau ya tak pasang, tak tinggal di ya. Maksudnya awake dhewe iki wis sak ndase. Oh, wis kabeh keseluruhan. Badan sekujur. Oh, nggih. Berarti awake dhewe badan sak kujur, ndas, tangan, pundak, weteng, dada, sikil kabeh mengisor niku kan menghibur masyarakat mriki. Kowe mau sore apa ora ngombe obat? Kok rada ora mari kowe? Iki wong lanang. Nggih, Mas Gareng, so Mbak Eka. Dawuh Rama. Sak derepipun pedhateng Basa Lelagon nuwun sewu. Napa Rama? Nuwun wekdal sekedhap kemawon. Wonten dawuh. Pepunden kula bapa dokter Najaji wiwaha aji santosa kepareng rawuh. Eh wilujeng dalu. Nggih menika ketua pimpinan Muhammadiyah daerah Kabupaten Sukoharjo. Nggih wilujeng dalu Rama. Kita namung sekelimah mbok anu Mas Gareng nyuwun sabda apa nyuwun dawuh saka panjenengan iki Mas. Nggih nggih monggo monggo Rama menika wonten wedal sampun dipun tenggo-tenggo para piyai ingkang wonten mriki dalu nika menika. Inggih, monggo bawa wekdal kula aturaken. Mugi tampung klungsu-klungsu menawi nderek udu